saben negara angin gayo tresno murasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya yang mau patu boleh ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora setingan jari zaman susah buat wanita-wanita cantik yang kulino kapusan. buat diriku sendiri ya. Iya. Iki sebelahku iki ya iya, kapusan ping pirang-pirang. Ning ra. Lumrahe wong ayu ya ngene iki lho, Mas. Iya. Lumrahe wong ayu iki pisane rada bodho, bidane gampang diapusi. Tiap gak cim-cim. Biasa. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janji mulih ning aku sakwise ngrampungke urusanmu